mutin nih jenengan. Jangan mutin. Mboten Gus, tapi pengantar jenazah Gus. Weh. Wes mak, aku nek duwe salah sepurane sing akeh. Piye? Lah nggih. Lah, mangkane niku. Kula niki enggak ada usaha tour and travel kurir malaikat. Nggih. Nek wong sugih menang duit. Nek wong terhormat menang pangkat. Tapi nek kula tetep manut pusat. Lah mangkane sing kula teraken wangsul niku mboten enten sing protes kok. Heeh, wis rawani. Nggih. Mare dekenganmu Israel lho. Heh. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula dereng-dereng wis diarani awak gawede. Boten cilik-cilik-cilik. Kaya sumpele bom. Jenengan namine sinten, Bu? Nami kula Novita. Rumahe pundi? Lamongan. Berangkat berapa orang? Berangkate setunggal lelep. Rombongan apa niku? Grup apa? Niki grup SMA. Oh, alumni kanca SMA. Nggih. Kumpul-kumpul akhirnya mangkat mriki. Dalem? Napa kok pengen mangkat mriki? Kula mriki niku pengen nyuwun karomah saking jenengan, nyuwun pandungane panjenengan supaya kanca-kanca liting SMA niki diparingi sehat walafiat. Amin. Panjang umur, rezeki ingkang berkah lan barokah. Lan muga-muga kula niki cukup ora ndek utang, Gus. Lah tapi pomo ndek utang ya panggah seger kaya ngono aku ora ndek utange kuru kaya ngene. Wit niku kula nggih bingung wong mantri BRI nek telepon lho kula semayane ora percaya. Tenang. Lah iki mang cocok karo lekku matur to. Ning kitab Fawaidu Dzikri wa Shalah ala Nabi niku dipun jelasaken shalawat ini annaha sababun linafyil fakri, menjadi sebab menolak kefakiran, termasuk iso nglunasi utang-utang kuwi mang. Amin. Jenengan nek malam Jumat ngeten iki shalawatan. Nggih. Ya ora kudu malam Jumat tok. Ben dino iki istiqomah shalawatan, cuma engko nek malam Jumat terus tambah akeh. Nggih. Kula niki heran, Gus. Kula niku pun nyambut damel nggih. Tapi kok jekike gorong cukup. Apa ta gorong barokah, Gus? Barokah. Kok nyambut gawe lho, Gus, padahal. Paling karo bojone kurang gati paling, mek nglemokne awake dhewe. Mboten, Gus. Wong kula niki nyambut damel niku berduaan terus kok. Weh. Apa ora keplepeken bojomu? Mboten Gus, tapi ya rodok baceken ngoten niku lho. Kaya tanduran ning kaken banyu ora iso gedhe. Oh, pun mari niki ya mungkin nek ning omah live streaming malam Jumat ya. Nggih. Beli buku Maulid Simtuduror, nanti malam Jumat kalau enggak bisa datang ke sini itu ikut live streaming. Sudah gampang. Nggih. Sugih. Tahun niki utange lunas kabeh. Amin. Tapi aku ora tak percaya mosok diutang lemu kaya ngene. Nggih. Kula niku soal e kerjane niku ngeten, Gus. Mboten. Nek mangan niku kan kewajiban, mboten pekerjaan. Jadi pekerjaan kula niki, Gus, mengantarkan orang pergi jauh. Luar negeri. Nggih, rada ado titik. Umroh. Tiang-tiang seingkang kula teraken pergi jauh niki, Gus. Alhamdulillah nggih mboten enten sing nyuwun balik, Gus. Mutin nih jenengan. Jan mutin. Mboten, Gus, tapi pengantar jenazah, Gus. Weh. Wis, Mak.
aku nek duwe salah sepurane sing akeh. Piye? Lah nggih, alhamdulillah sing kula teraken niki nggih sedoyo niku kerasan. Mboten enten sing nyuwun wangsul mboten. Lah iya, iya ora enek ya critane kok WA, "Mak, aku ning kene ra kerasan, Mak." Piye iki carane bali ngono ya? Beh, tapi ya tatak. Dawi wong cethuk jenengane dikira malaikat pisan. Lah, mangkane niku. Kula niki enggak ada usaha tour and travel kurir malaikat. Kerjaane yo, lho jenengan bagian nyupir apa nyapa to, Wi? Nggih. Nggih pokoke nek misale rakyat kula kok tebih ten Jember, Probolinggo, pundi ngoten. Sing nyupir jenengan. Kadang nggih kula, Gus, gantian. Wow. Berduaan ngoten kali ayahe, kene ayahe kesel. Ini mirip banter iki karo Pak Imam Patwal iki kali. Ngor yo. Pun nek kula ning daerah ngendi mang omahe? Lamongan. Lamongan. Jenengan aja nyethuki kula. Usahane kerja ae. Insyaallah Gus Idam kula dongaaken panjang umur, sehat amin. Selalu. Amin. Amin amin. Okay. Weh, iki nganu lingkungannya Bu Novita yang ngeri. Tapi nggih berkah kata Gus, tangga kula niku kan tukaran, kali bojone sitok turu kamar, sitok turu njaba. Enten mobil kula niku ndugi, Gus. Mantan ngoten niku lawangi kula buka, ajengi kula cuci to, gredek ngoten. Bojone sing maune purek nem melebet kamar, Gus. Melebet kamar, saestu. Langsung ngerakut. Aku wawoh, Pak, aku wawoh. Aku mau turu dhewe, Pak, ngoten. Wong Lamongan ya lucu eran. Enek-enek. Niki ngene. Nggih, bantu LP niku 300.000. Alhamdulillah, nggih matur sembah. Damel jenengan 100.000 wae. Alhamdulillah, berarti rezeki kula 100.000. Nggih, jol iki mangan wis libur ra, ngangkut wong mati kuwi. Pun kula syukuri, Gus, wong awake lemune ngene. Mboten napa-napa, ikhlas kula saestu. Pokoke angsal karomai saking ngene, Gus Idam. Jangan percaya kali kula. Percados saestu percados. Apa sing garai mantep ngene? Sing garai mantep niku nggih. Neke wong sugih menang duit. Neke wong terhormat menang pangkat. Tapi nek kula tetep manut pusat. Iki yo tukang ngaji to iki asline. Saudara Novita iki. Niki njenengan tak kei nasi samcik. Aja sampe mulih kok kene kuru, entekno telu kabeh. Kancane aja didumi aku njok, tulung ora usah didumi. Dipangan dhewe, mohon aku. Mboten, Gus, insyaallah mboten. Heeh. Tapi aku wis model-model ngene iki ae ngomentari ngono demen. Iki modele anu kaya mbakku sing barep iki. Model-modele ngene iki jan. Iki cara wong ngono mesti rodok karepe dhewe iki. Paham mau model-model. Lah mangkane sing kula teraken wangsul niku mboten enten sing protes kok. Heeh, wis ora wani. Nggih. Mare dekenganmu Izrail lho. Eh. Eh. Aduh, aduh. Pun wis ngono nyerah aku, Mak. Yen sehat-sehat, Mak, nggih. Amin, matur sembah nuwun, yes. Gus, matur sembah nuwun. Utang-utangnya lunas, utangnya lunas. Amin, amin. Malam Jumat ya kalau nggak bisa kesini, live streaming aja. Nggih. Oke, pun aman, mugi-mugi kerjanya barokah. Wong-wong sing wis mangkat tiram balik. Amin, nggih. Mugi-mugi tiang sing pun mangkat, nggih. Swargi langgeng, Gus, diperpadang nodalane lan dijembarno kubure. Nggih. Nek ngoten nggih, wabillahi taufik walhidayah warida walinaya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Unik-unik, eh? ST pun ganti sing kono wangi apa kuwi? Jombang sik, Jombang sik.